Halo brother, iki aku dijak karo anakku jadi mlaku-mlaku ning waduk ngono setelah aku pulang dari lamarane Dedek Gembeng. Iki Bima ngejak ning alas bos nyapa kok tak turutane. Karena nanti malam de balik ke Jakarta. Itu bos. Tak turutane njaluk ya, Bu. Are ngejak ning ndi to? Waduk. Lho waduk piye? Waduk kono. Kono. Waduk lor. Lah nyapa tak ado meneng Kalisat kono lho. Lho Kalisat. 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 Montorku. Kalisat. Montor apa? Dilenan kok dilenan. Ayo to. Kalisat. Lho ayo to. Ayo to. Kalisat ya. Kalisat. Kau ingin nyapo, ngejar ini nyapo. Suwigarene pito. Nah, bolong sasi. Bolong lagi bolong sasi ya kok. Alah yo ben kok. Ben piye nyapo kudu ngejak aku kok. Nyapane kok. Iya. Lah karo Mega kan iso karo Andre. Kok mau piye? Jajal gua kene tak takoni. Takoni. Tak takoni penting. Uga aku takon blok goblok. Weh, nyampe dino iki engke kok ngejak aku rene lho aku kepesel aku lagi mulai kok nggone Dedek Gembeng. Lamarane. Lah engko bengi bali kok. Jam piro wae bali? Jam 11. Jam 11. Terus aku ngetro nang ndi? Ngetro nang Mas Agus ning Bulu. Nang Bulu ya? Kok lemot. Masa lemot? Gak iki wis. Terus. Aku takon oleh apa ora? Jawab jujur ya. Takon apa? Ya takon akeh engko. Ya, cepet. Selama kowe kerja apa sing mbrasakno? Sing dirasakno ya kesel, seneng. Campur-campur. Campur apa? Dicampur pengen mulih. Pengen mulih. Senenge manggon ning ndi? Senenge ya manggon koncane akeh. Koncane akeh. Pengen mulih mergo apa? Muga kangen wong tuwek lah. Kangen kan iso video call setiap hari. Ya beda no. Beda ya. Ya kan kangen suasana kini ini anak alas. Nyampe we memutuskan kerja, nak we kangen suasana alas pengen mulih. Loh. Lah ndek ben ki takon kuliah nyapa ora gelem.
Ya dhisik gong kepikiran wedi nek skripsi di nek bayar akeh. Lho, nah wong tek wis apa iki? Wis siap nyekolahno apa siap nguliahno? Nyampe kudu wedi apa kowe pengen bayar dhewe apa kowe arep bayar dhewe? Kok yo gak tapi gong srek ngono lho. Gong srek mergo kanca-kancamu pengen ngejak kerja. Yo. Lah ngono kan jelas to. Ya tapi jadi saiki boso roh baterai kuliah menak ben kuliah. Kuliah apa mikul kuliah? Hah? Ya kuliah tapi mbuh bingung. Bingung ke. Niate kok mau sampai kapan we kerja ning kono? Belum tahu. Gung tahu ya, gung terpikirkan. Gung. Ya sementara iki cek betah jalani ae sik. Jalani ae. Terus kemarin nyampe pas mulih kok gak kasih kabar ke orang tuanya apa mergo apa? Ya kan iya ya. Rencananya bulan depan, bulan 6. Tanggal muda, tapi berhubung sing dinunuti ngajak mulai ya wis mulai, tapi gak omong. Oh, ngelanutan Mas Agus. Begitu, guys. Bima kemarin nunut itu dulu sahabat saya juga kerja di ini Bim. Tangerang. Tangerang, makane pas pada waktu kuwi Mas Agus mulai ngabari Bima ya oke. Bima pada waktu kuwi pas apa iki prai telung dino ya Bim? Cuti 3 hari. Oh, kamu cuti. Berarti izin ya, 3 hari mergo Mas Agus akan pulang di desa dadine Bimane cuti. Tapi ya kuwi kurang ajar orang kaya kabar wong tua jujuk mak bedunduk no, jam 3 ya Bim mulihmu. Nggih, jam 3. Terus mulih terus langsung turu to? Turu melok ibu karo bapak. Malah dikeplak indah sih malah. Oh, tak keplak, kurang ajar ya, kaget aku. Model itu. Model itu. Terus. Apa meneh? Kerasan ya, neng kono kerasan ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah kerasan. Ya wis, ngono wae. Terus, kok kau ngeter aku? Yo toh, jam 11. Oke bos. Kamu tuh. Yes, tutup, jajal. Oke, agak kayak gini. Kemarin kan neng kolom komentar agak sing bilang anak itu Pak Di suruh nggae konten di sana nanti diupload neng channel Pak Didi. No, oke. Lah iki enek pertanyaan koyo ngene siap gak kowe nggae konten-konten neng kono sing rodok kreatif ngono. Aja sing elek-elek, sing apik. Gak siap. Isin aku. Lah nyapa isin? Ya isi ning kutho kan akeh uang masak ngene terus. Yo yo. Ngene ngono. Ya ora apa-apa sembunyi-sembunyi karo cerewet wae kan cerewet. Ya tapi kan dengan rame nek mau kayak musik-musik jadi Pak Didi. Oh, vlog kudu sing ngening, gak iso. Ya saya enggak harus hening, itu nak kena copyright itu apa batasan hak cipta wae lebih melu dadine aku juga belajar dari teman-teman nenek yang musike engko nak diupload kena klaim hak cipta ngono lho, diklaim ngono. Nah, untuk musik saja mungkin gak apa-apa, tapi nak kowe ngomongnya iso ngalahno musik kuwi yo gak apa-apa, dadi gak terdengar, didetek ora kena ngono lho. Tapi nak koyo lagune terdengar yo kena klaim hak cipta terus kena dolar kuning ora ana manfaate piye. Nggih. Yo enak-enak waktu luang lah ngevlog. Oh, nek karo libur. Liburan ngevlog iso, tapi nek kerja gak iso, soalnya isuk teko bengi. Ngono? Yo. Oke, brother, iki mau aku karo anakku dijak mlaku-mlaku mungkin dek kangen. Kangen apa tapi? Yo kangen yo, kan biasanya nang omah mendino ning alas, mbak montor. Ning kono kan gak iso mbak montor. Gak iso mbak montor. Gak iso. Lah kemarin Mas Agus ka di anu gung digolekno ya montor e ka? Belum ada montor. Belum ada montor sing murah-murah gung enek ya. Gung enek. Wis tunggu ae sampai Mas Agus niku golekno montor terus nek mbok nggo wirawiri karo kancamu gandelan 3 apa gandelan 4. Siap. Ngono wis ya. Siap. Oke, brother, wis ngono wae. Apa iki kinge karepe Bima bos nggae vlog iki mbuh paling gak kenang-kenangan apa kanggo mbuh. Ya wis, pokoknya tak turuti karena selama iki kan jarang ketemu karo anak wedok. Meskipun setiap hari itu video call, buwengi awan sanek jam. Ngono kan nyapa nek gak video call nyapa? Ya sepi. Sepi ya. Sepi lah nek Batore. Batore kan video call Bu E, Pak E. Nek gak video call ya sepi.
Oke, brother wis ngono wae itu kalau ke saya Bima ndek mau tak takon-takoni pokoknya ya wis muga-muga Bimane ya rasane ya Bim. Rasane. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen dan subscribe hanya di Kulot Channel. Matur sembah nuwun.